wonten dusun Sukamati, Kelurahan Desa Makmur, Kecamatan Pager, Alam Utara. Sasampunipun ngawontenaken ijab Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, adicara sangat sebelum menikah, biarkan sekalian kangge lampah ingkang kula sudah dipun dan tabur belas kuning ingkang badhe katindakaken dening Juru Pais. Tabur belas kuning menika pun dados bilih lampahipun priyantos sekalian nyuwun sawangi pangestupipun dan bagusipun Fajar Prasetyo kairingaken dening keluarga agengipun kados amyuk salahipun wonten satengah margi piyantos sekalian badhe ngawontenaken ambucal bantahan utawi lempang sirih ingkang menika pitu cacahe kakek di benang lawing punika pratandha antawisipun wulan utawi dinten ingkang sampun kepeker. Piyantos sekalian sampun manikat janji bilih badhe ingkang minulya. Salajengipun menika piyantos sekalian haki triwonten satengah taman. Wonten satengah taman wonten wujudipun gendhoga utawi kemandenipun wong agung. Sasampunipun haki triwonten satengah taman. Piyantos sekalian badhe ngawontenaken ati conting nalaripun piyantos sekalian sampun nami saking tanggung jawab tiyang asupa. Bisa maju lagi. Bisa maju lagi. Lepas kok wes sudah. Yang kanan dia lepas. Pegangan dah. Ngawontenaken adicara hamecaken ingkang Dendung Agesti Banten Kangmasipun. Ngawontenaken ambasur samparan kagungipun dan ayu badhe ngawontenaken sembah bekti dhumateng Kangmasipun. Kanggo tercinta, hari ini apabila kita selama masih lajang banyak salah dan hilaf, hari ini juga Adinda mohon maaf kepada Kandaku tercinta, karena mulai hari ini Kanda adalah menjadi imam saya. Oh Adindaku sayang, Kanda telah memaafkan Adindaku sayang. Semoga kelak kita berdua dalam menghayatkan bahtera rumah tangga agar kiranya selalu mendapatkan petunjuk dan rinatitah utawi kateteh. Kalaran jantung kanggo muga gadah